Lur, nyawang kang masku sing nang desa, atiku muji Gusti Kang Maha Kuwasa. Merga apa kang dadi kebutuhane keluarga, kecukupan ing saben dina. Kuwi minangka asile le makarya awit isuk mruput ning sawah kang ambane ora sepira. Lur, nglakoni urip ning alam donya, saben menungsa pancen wis mestine gelem makarya kanggo nyukupi apa kang dibutuhna saben dina. Ora nom, ora tuwa, nalika isih diparingi tenaga karo Sing Maha Kuwasa, wis mestine duwe krentek kanggo makarya. Bab rejeki sing bakal ditampa kuwi Gusti Allah kang bakal maringna. Lur, katekno paribasan Jawa, ana dina ana upa kang ngelingno aku lan sira yen nalika wong kuwi gelem temen anggone makarya mesti bakal ana rejeki kanggo urip saben dina. Mula aja dadi wong kang tenguk-tenguk blaka. Semono uga aja gampang sirna pangarep-arep sira nalika makarya. Sabdane Gusti uga wis ngendika, wong keset kuwi akeh pepinginane nanging ora oleh apa-apa. Kamangka wong sing sregep penyambut gawene rejekine teka. Mula lur, ayo uripe padha ditata, enggalo cancut taliwondo dadi menungsa kang gelem makarya. Aja keset lan sumelang bab kebutuhanira. Elinga ana dina ana upa. Wis ya, aku pamit dhisik. Gusti berkahi.